Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara budi candala. Ewadene peranganipun titah ing gumlar wonten jagat. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak urunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun wenangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar lho. Kula omong niki nopanane men padha eling. Donya niku ming sak kedheping netra. Kaya mung sedhela banget nggo ning lakoni nalika nome ngerti-ngerti sakniki ming umur puluhan taun. Padha karo bener ngendikaning Kyai Sepuh, urip niku embane ming kaya wong ngimpi. Syukur. Ya